Sri Nugraha kagem Pak Tarno ingkang saking Pideksa sak kulawarga. Monggo Mas. Katur. Mas Tejo, menika Ibu Bu Tarno lenggahipun wonten ngajeng. Niki nah nika. Saya tengah, yang tengah, yang tengah. Terima kasih. Sepilasane waktu menuju dewe ngelangu terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame duya berukun seneng atine Mas gelang alit ayo sanggulit rasa sak ngimpi durung butuh tangi rasa kangen wis namanya Mbak Ayu ya Bu Tarno matur nuwun Bapak paring rezeki nggih Bu nggih Gusti Allah sing bales nggih Bu nggih iya masuk deh gandeng tambahi sawer bonusi pisan meleh nggih oke durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari musik ben Pak Tarno remen penggalihe ayo saka wilayah Pideksa iki jane sekeluarga kalian mriki nek lenggahe dhewe-dhewe menika asik
Bu.